Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ma'alif hadha kitab wa naba'ana bilum bitarina. Bismillahirrahmanirrahim. Man dhanna infikaka lutfihi an qadarihi fadzalika li qusuri nadhari. Man tawi sapane wong dhanna iku nyono sapa man infikaka lutfihi ing pecahe lembute polase Allah Ta'ala an qadarihi saking pestine belai Allah padhalika mongko utawi penyono mau li kusuri nadharihi iku krana cekake angen-angene man. Dados hikmah menika salajengipun nerangake tentang napa dzon nggih dzon niku nyono niku napa nyono niku batin utawa perasaan apa rumong kula jenengan sami rumangsa nyono iku rumangsa nyono iku apa sing dikretek tengene ati. Makanya wonten dawuh Kanjeng Nabi niku innallaha ma'adhi abdi. Gusti Allah niku sertane nyonone kawula. Inna khairan fa khairan. Nalikane nyono apik ya apik. Wa inna syarran fa syarran. Nalikane nyono Allah nggih Allah. Nyono niku penting, nyono iku dzon niku apa? Mungkin wonten husnudzon, wonten suudzon. Husnudzon kali napa suudzon. Nyono niku ngeten, nyono iku kira-kira, nyono iku ngeten. Jenengan dereng sumerep tapi wis ngarani niku jenenge napa nyono. Urung roh tapi wis ngarani. Lah nek karuane sing apik niku napa? Ngarani sing apik. Jenenge nek ngarani apik ya dadi apik. Nek ngarani elek ya dadi napa? Elek. Yang niku ngoten. Lah iki hubungane kalian Allah, hubungane kalian napa? Lutfi, kalian welase Gusti Allah. Kalian welase Gusti Allah. Gusti Allah niku welas dumateng kula jenengan sami. Lah kula jenengan sami nak nyono Gusti Allah welas, ya akhire diparingi kewelasan kaliyan panjenengan. Lah nak nyonone gak welas, nggih boten diparingi kewelasan kali Allah Ta'ala. Makanya nyonone niku nak saged selesai, nggih, nyono napa sing selesai. Tiyang niku nak nyono apik nggih dadine apik. Nggih. Lah nyono niku prosese saking ati. Nggih, prosese saking ati kula jenengan sami. Sumbere saka atine dhewe. Nggih, ati niku sing duwe ya wong dhewe. Boten tiyang liya. Kula jenengan sami duwe ati dhewe. Lah krana duwe dhewe ya ngopeni dhewe. Ora usah ngopeni wong liya. Ngopeni wong liya akhire napa atine dhewe ra kopen. Kula jenengan sami nak ngopeni wong liya atine dhewe ora kopen. Lah ati niki nek sebabagan ati. Ati niku nak dawuh Gusti Allah. Gusti Allah niku dawuh nggih. Napa ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Alladzina amanu. Saderenge ayat ala bi dzikrillah niku alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Dadi wong-wong sing padha iman lan wong-wong niku ayem kalian zikir marang Allah Ta'ala. Ayem napa ati. Tiyambake niku nak susah zikir. Tiyambake niku nak gelisah napa wiridan. Tiyambake niku nak angel kabeh uripe maca Quran. Tiyambake niku nak pokoke rupek. Yes. Nulung donya niki kaya ngeten iki niku marane dikene salat maca Quran wiridan zikiran. Banyune kene iki lho. Dadi apa wae sing dilakoni niku tiyambake nggih
napa jenenge tiyambake niku pasti mara tenggene Allah Subhanahu wa taala. Terus ta'alluqe niku kali pangeran. Nggih kaya bocah cilik ngeten iki. Bocah cilik niku sing diparani wong tuane. Karena napa sik cilik wong sapa sing diparani wong tua. Mboten marani jenengan, nggih. Sing diparani apa wong tua? Niku jenenge bocah. Lah makane kula jenengan sami nek iso kaya bocah ngeten iki sing diparani Gusti. Soale napa pikirane niku sing welas niku wong tuane. Nggih, sak piye-piye wong tuane tetep jenenge wong tuwa nggih tetep wong tuwa. Kados pangeran ngoten. Sak piye-piye Gusti Allah, ya pangeran tetep pangeran. Ora iso berubah. Kawula ya tetep kawula, makhluk ya tetep menapa makhluk. Ora iso makhluk dadi pangeran gak iso. Sak piye-piyene ra iso. Senajan to meksa-meksana awak ya tetep boten saged. Riyen niku ana sing meksa dadi pangeran. Kuwatah nak jaman riyen. Nah contohnya teng Quran niku sing jelas sing gamblang niku jenenge Firaun. Firaun niku ngaku ana rabbukumul a'la. Aku iki pangeran. Iki ngomong ngene menungso kabeh. Aku iki pangeran. Iki meksa dadi napa pangeran. Ya akhire yo mati ra iso apa. Jenenge ngoten niku. Makane kula jenengan sami keteh ta'alluq kali Allah taala. Lah nek wis ta'alluq kali Gusti Allah, akhire napa? Duwe rasa dzon sing apik. Duwe dzon sing sae. Duwe nyono sing apik, duwe husnudzon kali Allah taala. Iki koyo dene bocah ngoten niku. Bocah cilik niku husnudzone kali wong tuane niku napa 18. Nah, kok nak dene wis gedhe lagi berubah pikirane. Kalau jenengan sami nek wis gedhe ngeten iki berubah pikirane. Karo pangeran iki wis macam-macam pikiran. Makane sing penak niku balik neh kok cah cilik ngoten iki. Balik neh kok cah cilik mikire napa Gusti Allah niku welas. Gusti Allah niku welas kali kula jenengan sami. Nah, hakikate nggih ngoten, nyatane nggih ngoten Gusti Allah pancen welas. Nek ora welas ya ora dikeki apa-apa mbah kula jenengan sami. Nek nek ora welas ora diopeni, nggih. Ini anak dia ora diulasi pangeran, ya ora dikai hawa, ora iso ambekan. Ngene apa nggih? Nggih jelas e ngoten. Nak jenengan mikir Gusti Allah ora welas, termasuk niki apa hikmah nika niki nerangno sapa wong sing gak welas, apa gak rumangsa nak pangeran niku welas. Nerangno sudone menungso kalenan pangeran. Makane nak nalikane ana wong sing suudzon niku napa likusuri nadharihi krana cekake angen-angene. Angen-angene niku pendek, cekake pendek. Pendek niku instan ngoten niku. Wis pokoke gak mikir dawa, ora mikir angen-angen sing dawa. Sakniki ngeten. Kula jenengan sami, nggih. Seumpama nak iso mikir sithik mon, ora usah akeh-akeh mikir sithik wae. Nalikane isih ning gene wetenge ibuke. Kula jenengan sami nak nalikane sik nunggone weteng. Urung lahir nang donya niki, nang weteng. Dari mulai kecil niku sing keimangan sapa? Kula jenengan sami iso mikir. Kula jenengan sami ora iso apa-apa. Kok nak lahir prajat, anggo sing keimangan sapa? Sing nulungi sapa? Ora iso apa-apa. Lah wonten napa jenenge Ahadul Auliya ya salah setunggal seorang tiang soleh ngene kitab Khuliyatul Auliya niku terangno tiyambae dawuh niku aku iki dawuh tengene awake dhewe. Nanti ngucap tengene awake dhewe dekne ngomong karo awake dhewe. Aku ya Allah, aku iki sadurunge lahir sing ngupeni ya pangeran. Aku iki pas cilik sing ngupeni ya pangeran. Lewat tangan-tangane menungso ya wong tuane niku. Seumpama aku nak wis gedhe, aku duwe pikiran pangeran gak welas karo aku termasuk wong sing paling ala dhewe. Aku termasuk wong sing paling elek dhewe. Di pikirane kados ngoten niku, tiyang saleh iki pikirane ngoten. Soale dhekne iso angen-angen, iso mikir.
saged napa jenenge flashback napa jenenge balik neh delok biyen-biyene iki piye. Nalikane wong niku dicoba kali Gusti Allah nggih, kena cobaan sing gak ngenaki tengene atine, gak ngenaki tengene pikirane. Ya ora penak kabeh nggone awake. Niku mikir angen-angen wah pangeran iki ora welas karo aku. Angen-angene pun ngoten. Dadi nyonone pun ngoten niku umume menungso ngoten. Tiang-tiang sing boten iman niku ngoten niku. Tiang-tiang sing iman tapi imane cekak niku ngoten niku. Nggih. Dadi imane kurang tenanan. Makane nak nalikane dzon niki wau sumbere teng ati, berarti napa ati kula jenengan sami diupeni saestu. Lah ati niki wau iso tenang, iso tentrem nak dene iman napa krana zikiran marang Allah, nggih. Krana eling kali Gusti Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Dadi wau niku wau ataf, dadi mubasyarah, langsung. Dadi wong sing iman terus langsung di napa dikaitno keimanane niku napa dekne ayem nalikane zikir marang Allah taala. Dadi wong sing iman niku pasti ayem nalikane napa zikir. Niku tandha iman niku. Tandha iman niku ayeme ati nalikane napa zikir. Lah nek kula jenengan sami atine dizikir, wis dikiran, wis wiridan, wis salat, wis maca Quran, wis tirakat, wis apa kabeh. Atine uga ayem-ayem, berarti imane kurang tenanan. Aja nyalahno wiridane. Aja nyalahno salate, salahno awake dhewe. Aja nyalahno ngeten maksud nyalahno maca Quran kurang bener. Wiridanku iki kurang pas. Awake dhewe sing kurang pas. Krana napa isih ana penyakit tengene ati. Nggih. Imane sing kurang tenanan, orang percaya tenanan karo pangeran. Imane kurang tenanan berarti napa? Iman niku percaya, nggih. Kula jenengan sami percaya karo Gusti Allah. Iman niku artine percaya. Wong sing iman karo pangeran berarti percaya karo Gusti Allah. Ati ana masalah ngoten niku wis diwiriti, wis dizikiri, wis salat tahajud, wis salat duha, kok atine ora ayem-ayem. Ini berarti napa? Sing masalah tunggu. Sing masalah teng keimanane. Imane jenengan ini sing kurang tenanan. Imane kula jenengan sami kurang tenanan. Tiyang niku nek wis iman, nggih, iman kali Gusti Allah. Niku ngalahno apa-apa. Yang iman niku subhanallah, iman niku kaya cahaya. Iman niku berat napa cahaya. Dadi wong sing iman niku dikai cahaya kali Gusti Allah, nggih, padang ngoten niku kaya padange rino ngeten niku awan ngeten iki. Niku iman. Ora ana sing iso nutupi. Sengenge kalah sebenarnya. Padange iman niku sik padang iman daripada nopo sengenge. Cahaya iman niku subhanallah wadang tenanan. Nah niku nak sing semerep, nak boten semerep niku. Lah akhire nopo? Krana dekne niki nopo jenenge mungkin terlalu banyak kemaksiatan. Sing iso nutupi cahaya niku kemaksiatan. Tiang niku nek akeh maksiate ya rontok redup keimanane. Cahayane rontok peteng. Cahayane ora tenanan. Cahaya. Bapak Nona. Terus cahayane kirang tenanan. Makanya kula jenengan sami nalikane wonten cobaan nggih. Iso gampang gelisah, iso nyalahno pangeran. Gampang gelisah niku nyalahno pangeran. Nggih. Dekne nyalahno pangeran. Gampang gelisah niku nyalahno Gusti Allah. Gampang gelisah niku aku takdirku ora pas tenanan nih. Padahal boten. Gusti Allah niku nak ngai takdir menungso niku apik gawe dekne. Niku apik gawe dekne. Nak dekne Pak. Takdire napa mawon? Takdire menungso iku apik gawe dekne. Apik gawe maslahatane dekne.
Nggih, macam-macam modele wong niki macam-macam. Makanya nalikane ana wong sing nyono Gusti Allah gak welas tengene takdire kula jenengan sami. Berarti napa? Li usuri nadhari. Angen-angen cetek kurang dawa. Padahal Gusti Allah niki welas. Sing wonten masalah tengene napa? Ati kula jenengan sami. Atine niku bermasalah. Kok dihubungno napa? Keimanane bermasalah. Jadi imane kudu ditenani. Ya. Imane ditenani carane pripun? Satu, mengurangi kemaksiatan. Napa ngurangi kemaksiatan. Jadi ngurangi perkara-perkara sing elek. Ya. Perkara sing elek niku mboten kok namung ngombe wong mendem nyolong mboten. Iso uga perkara sing elek niku ngrasani wong, nglarakno atine wong. Niku perkara-perkara elek. Ora apik ngoten niku. Senengane napa jenenge ngomongi wong-wong. Nah niku sing biasane dilakoni. Tiyang sakniki kadang-kadang ngoten niku, mboten patek peduli. Ya dekne ra mendem, dekne ra nyolong, dekne ra napa jenenge korupsi katanya. Tapi senengane ngrasani. Senengane ngomong wong, senengane napa jenenge nglarakno atine. Lah niki pengaruh tengene ati kula jenengan sak. Nalikane tukaran ra gelem napa ra gelem api aneh. Niku bahaya. Napa bahaya tengene keimanan, bahaya tengene ati. Iku sing iso ndadekno kula jenengan sami suudzon kalih pangeran. Boten kok namung nyolong mendem boten niku tok. Ana wonten niku ngrasani nglarakno atine wong. Iku nek gak diperhatekno iku ndadekno kula jenengan sami suudzon kalih Allah Ta'ala. Dadi pikirane niku gak trimo berontak tengene takdir. Padahal dikai akeh karo pangeran isih kurang wae. Nalikane ngeten, biasane wong niku nak dicoba. Soale nak kula jenengan sami paham wong urip niku pasti dicoba. Kuwi pun kula terangake ngene hikmah sadene. Yang urip niku pasti cobaan. Wong urip niku kudu lan wajib dicoba. Kudu lan wajib dicoba. Ora ana sing boten dicoba. Kabeh wong niku ora cobaane dhewe-dhewe. Sinten mawon niku pasti pinaringan cobaan. Kabeh wong niku pasti ana cobaane dhewe-dhewe. Modele iki beda-beda. Cobaane niku benten-benten ora padha. Ana sitok dicoba tengene kesehatan, ana sitok dicoba tengene kekurangan duit, nggih. Ana sitok dicoba tengene anake, ana nek dicoba tengene bojone, ana nek macam-macam, nggih. Kabeh niku dhewe-dhewe. Lah nek didelok kabeh niku asline cobaan iku wau kabeh wong niku iso ngedepi. Nggih, kabeh wong niku iso mikul. Dadi beban cobaan kabeh wong niku iso mikul. Soale Gusti Allah niku napa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya Allah niku gak bakal nyoba, gak bakal ngeki cobaan sing luar batas kemampuane manungsa. Sumpami kula jenengan sami mikul kuwate namung 50 kilo, nggih kalih Gusti Allah dikai 45 kilo. Nggih. Mboten ngarah pangeran kok terus kuwate 50 dikai 100 kilo gak. Nah, niku mustahil. Suatu yang mustahil gak mungkin. Makanya nalikane oleh cobaan, pikiran sing pertama nopo? Aku kuat. Dumaten. Kudu duwe pikiran pertama apa aku kuat. Aku iso, aku mampu. Wis bismillah. Kelawan nyebut asmane Gusti Allah, nyuwun pitulunge Gusti Allah, nyuwun kekuatane Gusti Allah. Muga-muga dikuatno. Ngoten niku, nggih, kedah ngoten. Karena urip niku pasti coba. Keranten napa tiyang niku nak pun mboten kuat ya, rumangsa ora kuat abot kabeh. Akhire ujung-ujunge suudon kalih pangeran. Gusti kula pun mboten kiat Gusti ngeten. Pripun jenengan kok mboten welas kalih kula. Akhire niku ngoten. Omongane sing terakhir napa Gusti Allah kira-kira gak welas karo dene. Padahal mboten. Nggih. Kok ana omongan ngoten niku subhanallah niku. Mboten kok malah terus dene diwelasi gak. Kok malah Gusti Allah malah kadang
ngoten niku malah dicoba tenanan, dipetel tenanan kali pangeran. Karena dene ora paham. Akhirnya terlalu berat. Nah, makanya nopo kula jenengan sami kedah duwe pikiran husnudzon kali Allah Ta'ala. Carane pripun? Carane yaiku atine ditata. Nggih, atine nopo ditata. Atine ditata, pikirane diangen-angen sing saestu, nggih. Diangen-angen Gusti Allah niku welase luar biasa. Gusti Allah niku Ar-Rahman Ar-Rahim. Gusti Allah niku Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim, penyayang pengasih. Niku pangeran. Niku sifat sing melekat tenggene Gusti Allah niku Ar-Rahman Ar-Rahim. Niku melekat. Teng pundi mawon jenengan pasti sering maca niku. Salat niku ngoten, ape Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ngoten. Ape apa Bismillahirrahmanirrahim. Nah niku melekat tenggene Allah Ta'ala, sifatnya Gusti Allah. Makanya kula jenengan sami kudu nalikane dicoba piye wae karo pangeran, dieling-eling Gusti Allah niku welas kali kula jenengan sami. Lah nek wis welas berarti napa insyaallah kuat. Dadi apa wae insyaallah kuat. Biasane wong nak duwe pikiran suudzon, pangeran ora welas. Niku krana pikirane niku gak patek gelem digawe mikir. Tiyambae ora gelem mikir-mikir, ora gelem angen-angen tenggene napa welase Allah Ta'ala. Ya angen-angene niku wau. Kula jenengan sami nalikane cilik biyen tenggene wetenge ibu lahir niku sing ngopeni sinten? Mosok ibuke sing dulang tenggene weteng ora mungkin lho, Mbak. Jenengan nalikane tenggene weteng, nggih. Sapa wae tenggene weteng ibuke, mosok ibuke dulang bayi lah mboten. Otomatis cuma ya nguntal ngoten niku mawon mangan tok ngoten niku. Mangan ujug-ujug kok iso tenggene bayi pripun carane. Iki Gusti Allah kan proses niku Gusti niku subhanallah wong nek eling konten niku subhanallah. Lah riyen pun wonten ulama sing dawuh ngoten pun wonten. Jauh-jauh hari berapa ratus tahun yang lalu Kuliatul Auliya ini pun dianggap kitab sekitar abad ke-5 ke-6 Hijriah. Udah lama, saiki paling jaraknya meh 1.000 tahun. Iku ana wong biyen ulama yang soleh sing ngomong ngoten niku. Supaya nek aku suudzon karo pangeran, aku wong sing paling welek dhewe. Niku padahal tingkatane tiyang ngaku paling welek dhewe. Nak nalikane suudzon kali pangeran, nak ndelok polase Gusti Allah sing koyo ngoten niku lho, Mbak. Nggih. Nalikane jenengan tengene weteng ibuke sing dulang sapa, sing ngai banyu sapa, sing mangani sapa. Nalikane weteng ibu wis ora usah nalikane lahir proses mboten, tengene wetenge sik mau. Mosok ape didulang ibuke lak mboten, ibuke cuma mantok. Nggih, ibuke cuma mantok. Bahkan seumpama dekne wong miskin, mangane sedina pisan, tetep bayi war. Tetep bayi sing tenggene weteng tetep napa iso lahir. Nggih. Dadi kabeh niku napa welase Allah Subhanahu wa taala. Niki welase Gusti Allah. Lah nek kula jenengan sami ningali teng mriki, insyaallah mboten wonten tiyang sing badhe suudzon kali pangeran ora ana. Ape wani suudzon kali Gusti Allah gak ana. Nah niku biasane niku ngeten. Wong-wong sing suudzon niku biasane sering terpengaruhi kalinan setan. Sebabnya nopo? Sebabnya antine niku imane kurang tenanan. Kok krana imane kurang tenanan sebabnya pripun wong dene wis iman krana kakehan kemaksiatan. Dadi nak ditarik malih niku ngoten. Wong nak iso suudzon krana nopo? Atine imane kurang tenanan. Sebabnya imane kurang tenanan pripun? Krana diganggu setan. Keranten tiyambake niku kakehan maksiat. Sebabnya itu mriki tiyang niku nek akeh maksiate ngoten niku. Nah makane Gusti Allah niku maringi napa jenenge bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram sing diarani Ashhurul Hurum, bulan sing dimulyakno. Kan wonten Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram mengke setunggal Rejab ana sekawan. Lah tengene wulan sekawan niki wau kula jenengan sami boten pareng dolim nggih, ora oleh ngani ngoyo awake. Ngani ngoyo awake niku menyakiti diri sendiri. Nak menyakiti diri sendiri boten kok terus awake dipisoni, terus awake
jotosi dhewe boten, menyakiti diri sendiri dengan dia melakukan kemaksiatan. Jadi nabung maksiat ya. Jadi boten nabung kebaikan tapi nabung napa maksiat. Nglakoni maksiat. Lan nek ulan-ulan ngeten iki nak sono ngempet bae. Kula jenengan sami ngempet orang nglakoni maksiat. Ya maksiat napa mawon, pokoke nek iso sak isone dipet tenan. Ya ora ngrasani, ora nglarakno, dijajal ngoten iki. Ya, sebab napa niki asyurul hurum, menghormati wulan sing dimulyakno kali Gusti Allah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Dengan harapan nak wulan niki saged nggih ngedohi kemaksiatan. Nggih, maksiatan napa mawon. Nah, harapane wulan-wulan seterusé niku nggih wis biasa, dekne wis adoh sangka napa maksiat. Mamu wulan-wulan niki diambahi belajar ora ngrasani, ora ngomong-ngomong, ora wis pokoke ora ngomong-ngomong sing elek nggih, belajar. Sampai wulan ngarep Dzulhijjah ngoten, mungkin Muharram ngoten wulan sura nggih, diambahi niku ngumpet tenanan. Nah, harapane napa sakbare Muharram Sapar nggih. Sapar ngoten telan berlanjut nggih, terus apik terus ngoten. Dadi sekadung poso orang nglakoni elek akhirnya napa terus posone dilanjut. Krana wis dadi biasa nggih. Wong niku biasane ngaten, iso nglakoni dadi iku biasa niku nak menurut ulama niku minimal 40 hari. Dadi wong niku iso diarani istiqomah iku minimal pinten 40 hari. Kane ana wong Jawa niku gawe poso putih 40 dina. Ya niku karepe ngoten. Ben napa diarani istiqomah. Nah niku nak iso njaga nggih ora nglakoni kemaksiatan lebih dari 40 hari, insyaallah terus niku wis ape nglakoni abet. Dadi nglakoni kemaksiatan iki malah abet jenengan, mboten kok terus gampang-gampang kok. Nak dina-dina iki gampang. Karena dereng wonten pikiran ape ngedohi kemaksiatan. Engko nek wis diniati nggih pancen amrat. Wong nek wis biasa ngomong niku nak dikon meneng niku abet. Wis biasa ngomong nak dikon meneng napa angel. Wong jenenge biasa ngomong. Apa wae diomong. Iku nak kon meneng angel. Tapi nak gak dipaksa niku mboten saged. Nah, makane kudu maksa sebab menapa nak maksiate sithik artine dadi apik, imane dadi tenanan. Lah mungkin nak imane tenanan akhire napa husnudzon kali Gusti Allah. Niku jurusane teng mriki. Tiyang niku nak suudzon krana atine ora apik, imane kurang tenanan. Sebabnya nopo akeh maksiat. Dene iman tapi akeh maksiat. Akhirnya mikirin nopo suudzon terus kali Gusti Allah. Nalikane lae uripe ra penak, niku pikirane Gusti Allah ora welas karo aku. Gusti Allah iki piye? Gusti Allah ora welas. Sang duwe-duwe ora dijabahi wae kok. Bosen aku. Niku kadang wonten tengene ati kula jenengan sami niku terbesit ucapan niku. Hati-hati. Hati-hati aja sampai napa dilosno mawon nggih kula jenengan sami hati-hati. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing istiqomah nggih. Istiqomah dadi tiang sae. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa